Mun kula terusno. Pokoke ngaji nggih, pokoke nomor 1 napa? Ngaji. Piye-piye ngaji ku dadekno ilmu. Ilmu iku pertama sing disebut Allah ketika nurono surat Iqra. Allah nu pas nurono surat Iqra mboten bakas donga, mboten kan nomor. Dibakas ilmu. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq. Baca itu menjadikan tahu. Dan ketika Allah mengenalkan sifatnya, sifat yang pertama dikenalkan diantaranya apa? Allamal insana malam ya'lam. Jadi Allah itu mensifati dirinya apa? Mengertikan manusia sesuatu yang manusia tidak ngerti. Jadi hubungan Allah dengan manusia pertama apa? Hubungan ilmu. Dari tidak tahu ditahukan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Kalau ada riwayat shahihah, nih rungokno nggih. Ada riwayat yang shahihah, riwayat itu benar dari Rasulullah. Maka kita tidak punya pilihan kecuali mengimani itu. Meskipun wafil qalbi min hasyai'un, meskipun hati kita menanyakan. Dan itu tidak sampai murtad karena pernah terjadi ning ashabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini begini misalnya contoh. Ada sahabat namanya Hilal bin Umayyah. Beberapa sahabat ada Uwaimir, ada Hilal, beberapa sahabat. Itu jan mergoi bojone iku ditimpali wong lanang liya, dikeloni. Mbok iki bahasa vulgar mawon, jan sing lanang ning dhuwure sing wedok ning isor. Roh dhewe ora jare. Walhasil dia tidak bisa ngambil sikap karena Rasulullah jek sugeng, matur ke Rasulullah. Matur ke Rasulullah, Nabi jawabnya standar. Ya Rasulullah, saya tahu betul bahwa ada lelaki numpangi istri saya. Saya harus bagaimana? Jawab Nabi standar. Al-bayyinatu wa illa khudda ala zuhri. Ya ora kowe kudu duwe seksi papat. Nek ora kowe tak khat malah. Mergo kowe nuduh wong liya napa? Zina. Sahabat itu ya rada kacau, tapi seneng lho sahabat kacau seneng. Nah, sopan malah ra kasil. Ya Rasulullah, nak kula golek wong papat sedeng bar. Iki penting dadi niki jare sapa Nabi ratu dibantah nggih bolak-balik. Ya Rasulullah, kula nak golek seksi papat sedeng bar. Paham ya? Ora usah bayangno dhewe. Mulane sing dibojo elek iku ora usah mikir hadis iki. Dijamin aman nggih, dijamin apa? Aman. Mulane kudu syukur, dibojo elek kudu napa? Syukur. Tingkat keamanannya lebih bagus. Ya Rasulullah, kalau nak golek seksi papat itu sedeng bar. Nah, saya sebagai kiai berkali-kali ditanya oleh para intelektual, Gus, itu kan tidak adil, masa kesaksian langsung nggak diterima? Maksudnya Rasulullah itu gimana? Makanya saya tadi mukadimah, kalau ada riwayat shahihah, meskipun kita agak janggal, kita harus menerima itu. Setidaknya kita sebagai ulama harus yakin bahwa qul falillahil hujjatul baligh. Pasti argumentasi hukum Tuhan lebih baik. Misalnya pertanyaannya dibalik. Andaikan Rasulullah menerima kesaksian orang itu, iya kalau orang ini mungkin kasus ini dia benar. Tapi kemudian setiap orang yang membenci istrinya atau ada apa-apa dengan istrinya terus melaporkan ke Rasulullah bahwa bojoku dikeloni wong liya. Itu bahaya betul. Makanya hikmahnya Nabi tidak menerima adalah kalau Nabi menerima maka akan menjadi hukum secara besar-besaran, hukum yang standar bahwa setiap pelaporan diterima. Dan itu akibatnya buruk sekali karena setiap kita benci istri, bosan bojo itu lapor ya Rasulullah bojoku dikeloni wong. Ya wis pegat wong wedok kok ngono, laporne pegat. Padahal kalau kesaksian Anda diterima, bojom ya dipegat, bojom ya dirajam. Berarti ngentekno nyawa pira? Sehingga ini pentingnya ngaji. Makanya saya tadi mukadimah ta'alu nu'min bina sa'atan. Ayo kesini iman bareng-bareng. Tetap jawaban Rasulullah ini lebih baik. Sampean jangan selalu tanya. Kalau sampean selalu tanya, kan iso wae Gus sing lanang ku bener. Kalau pertanyaan Anda begitu, ya iso wae sing lanang iku goroh kan? 50-50 kan? Misalnya kayak mendingan, tapi sing matur tiangi jenggoten khusyuk. Misalnya ngoten. Lho wong khusyuk bodoh niku pirang-pirang. Bangsa bodoh niku setan niku padha wae to. Ya, wong khusyuk terus rata bodoh niku bolak-balik iki biasa. Paham nggih? Ini hebatnya Rasulullah. Saya itu punya beberapa riwayat yang Nabi dibantah, tapi akhirnya jadi hukum. Nggih akhirnya jadi hukum. Iku hebatnya Rasulullah. Rasulullah juga agak tersinggung ketika dibantah.
Nah, kemudian Rasulullah juga ngalami masalah setelah tidak menerima kesaksian Zaud. Mun iki bahasa Arabe pokoke sing lanang Zaud, sing wedok Zaujah. Nah, contoh bahasa Arab bahasa Arab kacau. Mergi nek adate Quran mboten enten Zaud, mboten enten napa Zaujah. Dadi kabeh Zaujah nggih jamak azwat, mergo mboten mengenal mufrad napa Zaujah. Itu dalam bahasa Quran. Tapi bahasa fikih kan kita biasa Zaud iku lanang, Zaujah wedok. Jadi bahasa fikih kok zaman kita ngaji ibtidak anu Zaujun lanang Quran utae Zaujah wedok. Nah, Quran mboten enten. Misalnya asarobuhu in talaqakunna ayyubdilahu azwajan khairam minkunna mboten zaujatin tapi napa azwajan. Padahal niku jelas garwane napa Nabi. Mergo maknane zaud iku pasangan, paham nggih? Dadi pasangan nek sing ngomong lanang ya wedok, sing ngomong wedok lanang. Mulane teng ngene Quran niku asarobuhu in talaqakunna ayyubdilahu azwajan khairam minkunna. Mboten zaujatin tapi napa azwajan. Paham nggih? Dadi ini sedikit bedane bahasa Quran mbek bahasa napa fikih. Mbon iki nganggo bahasa fikih, bahasa goblok-goblokan wae sing gampang Zahud iku lanang. Zauja iku wedok. Lan nerangno Mustafarukin barang gak ngene kangelan Zahud iku lanang. Zauja iku wedok. Dadi muslimun iku lanang, muslimatun iku wedok. Padahal bahasa iki kelirune kakean. Mergo nak mbok arteni ngono berarti Nabi nak ngendikan al muslimun man salimal muslimun min lisani wa yadi berarti al muslimu te muslim lanang. Iku maksudnya Nabi ora kudu lanang. Jadi, jane manane ngono yo kriminal, ke depan itu gak prospek. Mun iki gampang-gampangan, kula baleni malih. Saya punya sekian riwayat yang Nabi itu dibantah karena nyulayani kesaksian. Tapi itu bagus bagi Rasulullah, bagi hukum Islam ila yaumil kiamah. Ya Rasulullah, kalau saya nyari saksi 4 itu sedeng bar. Wis. Walhasil enggak diterima. Tapi Nabi akhirnya ngalami masalah, yaitu kalau kesaksiannya dia ditolak. Si wong lanang tadi punya masalah hukum, yaitu kadung nuduh. Pilihannya kan hanya 2 Nabi. Kalau diiyakan, sing wedok dirajam karena zina. Kalau ditolak, sing lanang kena hukum qadzaf, yaitu nuduh wong zina kan fajliduhum sama nina napa jalda. Yaitu dihad 80 kali cambukan. Wah, repot kan, akhirnya kan repot. Tapi lucu, sahabat itu ya Nabi, Nabi kekasihnya pangeran itu diancam. Tapi Nabi ya Rasulullah, layan zilanallahu alaika ma yubari udhari. Ya Rasulullah, saya yakin hukum Anda ini nanti pasti direvisi Tuhan. Nanti setelah saya keluar, pasti Allah akan nurunkan ayat yang membebaskan saya dari cambukan. Ya Nabi sing kekasih Allah malah diancam. Saya yakin nanti hukum Anda direvisi Tuhan. Mulai tenangnya, lah itu pancen nabi tenan ya. Ngoten niku direvisi Tuhan Nabi ya ora isin. Gak jong pancen hukum lanang mbek wedok nak jejodohan niku tuduh-tuduhan niku oleh. Tapi syaratnya terus sumpah li'an wau. Akhirnya lanang wedok ditekakno. Sing lanang kon sumpah ping 4, nak aku nuduhku bener. Sumpah kelima siap disambar bledek cara Jawa siap napa? Disambar bledek nak ndekne goro. Lah sing wedok iso selamat kok rajam nak wani sumpah ping 4 nak ndekne ra zina. Sumpah kelima ya siap disambar bledek nak ndekne goro. Mulane kula berkali-kali saya itu pernah konsultasi sama dosen dari Al-Azhar. Dari pakar-pakar Indonesia dulu ketika kasus DMK itu Mahkamah Konstitusi menjawab hasil selingkuhan nasabe ning sapa. Niki rungokno tenan nggih niki ngaji niati iman mon nggih niati iman. Walhasil Nabi ku ya lucu tenan nggih seni Nabi. Walhasil yang wedok wani sumpah, sing lanang wani sumpah. Sajane sing wedok ujan tau zina. Sajane mau sumpah kelima siap disambar bedek ku delingno mbek keluargane. Wis anduk ngaku wae iki Rasulullah mesti kena adab. Pertama pe ngaku bareng sesuwe fawwah. La u'adhihu qaumi, aku ora bakal mempermalukan kaumku. Saduk goro lah timbang keluargaku isin. Akhirnya goro den. Walhasil 2 orang ini sama-sama bebas adab. Sing wedok ya bebas, sing lanang bebas. Wis. Tapi Nabi ya pancen Nabi, Nabi wis Nabi tenan. Ngendikan Nabi ki ora lucu deh. Bareng wis bar kabeh ngendikan. Ngene jeng yo engko ingka na akhalal ainain. Akhmas sakwen, khotla jasakwen. Wah Nabi memberikan beberapa kriteria. Nak akhalal ainen. Wah nak mripate iku rada celaan. Terus tumite ngene. Terus bodi bokonge ngene. Nabi membuat 3 kriteria.
Berarti ya bener tuduhane sing lanang. Ning gone wong lanang selingkuhane. Tapi nak ora ya ora. Walhasil kriteria ini terus kemudian cawe wedok mau nglahirno mirip selingkuhane, mirip pile. Paham ya? Itu terus jadi hukum Islam rame. Di Mesir itu pernah ada pertimbangan bahwa DNA itu bisa dijadikan rujukan karena Nabi sempat membuat 3 kriteria. Kalau persis berarti ya gitu. Kalau baleni malih iki pancen nabine wong akeh sing pro ilmu ya akeh. Dadi gampangane wong lanang misalnya sing dituduh Zaid misalnya. Zaid iku ganteng. Arine resik. Sing lanang pancen elek, sing lanang bojo Zaid iku elek. Ireng. Mripate sipit, elek lah. Nabi ku nyebute, pokoke kok anake ganteng mripate api, akhmas sekon pokoke api kabeh ya bener tuduhane. Berarti anake pil, kan anake pil. Tapi nek ora ngono berarti ya asli anake Zaid, anak. Dalah anake lahir mirip pile itu, wow. Nah, kita ahli fuqaha, kita ahli fikih itu sepakat tetap enggak bisa dinisbatkan pada Zaid. Pada sing napa selingkuhan. Paham nggih? Senajan to ana alamat. Lah mulane niki sing ngaji kula suwun, hukum itu tidak bisa ditentukan oleh ilmu. Tapi ilmu itu tidak boleh mati ila yaumil kiamah. Maksudnya ngeten iki kudu hati-hati nggih. Rungokno tenan aja salah paham. Mergo hukum kadang naif. Niki seksine kadang wonten ki Misbah wonten ki Fuad seksine kadang. Hukum ku yo duwe kadar naif. Kula dibantah-bantah puang wi bolak-balik mek guru-guru terutama ngomong nasional. Gus tak angen-angen hukum Islam iku gobloke ra karuan lha piye? Misale sing lanang ning Batam to ning Malaysia wong karuan ra tau muleh. Sing wedok digonjak-gancekno lanangan. Lho kok bareng duwe anak tetep kon intisab ning Zaud, mergo iku sing binikahin sahihin. Lha sing percaya sapa lanangane? Ora ono. Lha iki kadang klirune hukum Islam cara mereka kan. Lho ayo kangelan wong tanggane ro kabeh nek sing lanang ra ning omah. Lho cara hukum fikih kan intisabe anak ning bapak sing nikahin sahih. Paham nggih? Lho ora iso to. Duga-duga kan gak iso, nuduh haram kok. Agama kan ngajari nuduh ku haram, tapi bodoh ora oleh. Ayo kangelan to gitu. Kok balik malih. Agama iku nuduh haram. Dadi khawarij to mulai tak terangno iki kok. Agama iku nuduh haram to ora? Haram. Lah goblok. Yo haram padha wae. Artinya goblok haram wong lanangane ra ning omah kok barani anake. Sing lanang ku piye wong anake ning Batam Malaysia ra tau mulai. Sing wedok ya ning omah ra tau nyusul. Kok do pengalaman do cerdas. Tanggane ra nak bedino digonjekno lanangan. Lho kon darani anake bapak iku piye? Agama ngaramno. Lah kula bolak-balik ngalami ngoten ditakoki. Niku sepundi lho Gus? Hukum kok goblok-goblokan niku ora khusnudon mek merem lho Gus. Wong karwan bapake ra ono. Jare khusnudon mek merem. Lah ya tak apa iki ora rasane dadi wong alim. Penak enak dadi kowe kaya wong sekuler, wong nasional, wong dalanan. Dadi anggere nuduh wong tak beda. Lah cara kowe lanangane piro? Sing goncak-goncekne ya ana wong telu ya pilihno sitok ae. Padha ra isane kan. Sing dadi sing dijel. Ya padha ra isane. Lah ya padha ra isane. Mulane ilmu iku rahmat. Lah iku pentingnya hadis Kanjeng Nabi jelas nongko nak anake mirip iki ya anak iki. Mergo Nabi ora anti ilmu ila yaumil kiamah. Ya artinya secara ilmu kan gak mungkin ngintisapno ning Zaud. Paham nggih? Secara hukum Islam kira oleh ngintisapno ning tuduhan pil. Ya akhirnya pertanyaannya bener wong tasawuf. Kula akhirnya nak ngandani wong-wong wis ora ngono kejadian ngoten. Ngene lho. Kowe ra roh iku bapake ra gak dadi pertanyaan mungkar nakir to. Akhirnya tadi ngene, paham. Kowe ra roh bapake iku sapa ra ya gak dadi pertanyaane malaikat. Kok kowe semangat kepengin roh bapake? Jangan-jangan kowe yo kepengin semangat nginceng barang. Lha ora dadi pertanyaane malaikat oleh berburu kok nganti ngono. Terus tak takokno, jute sing selingkuh iku lho dhisik zaman wong elek. Kowe yo ora kepengin roh. Sing tertarik mesti sing wis selingkuh wong ayu nduk tertarik kepengin roh. Lah sing selingkuh elek wis ora menarik sik sapa kono lanangane. Iku hukum Islam. Ila yaumil
kiamah. Mulane kula suwun nek sampean seneng Rasulullah, hukum iku tetep ora oleh kalah mbek ilmu, tapi ilmu aja pateni. Tapi ilmu yo aja mbok endel. Ilmu ora iso ngrusak napa hukum. Di misale ana Zaud mbek Zauja urip sak omah, wis masyhur Zaujae tukang selingkuh. Tetep cara ilmu iku anake Zaud. Engko nak kawin waline nggih Zaud. Senajan to wong roh kabeh mirip tanggane anake paham nggih. Tapi ora iso hukum tetep hukum, ilmu nggih tetep ilmu. Lah kadang-kadang kita nak seneng hukum anti ilmu, nak seneng ilmu anti hukum iku musibah.